Pandhawamu apen dempuri-puripan sing arep ngewangi kowe sapa ya? Hah? Loh, kowe sambles bibi cetok yen kowe kenjingan Antasena. Pancen iya, mula aku degdaya. Tamana, cundha maneh nang nganti aku tekan ning pati meguru karo kowe. Cundha maneh ora temomo ning awakku, kowe sing tak ajar bukan dolan. Den yo podo-podo ning telane garing balekke anjen iki kula nganu kebahan rondo e kebahan rondo ki rak yo golek nganggo duitmu dhewe ora kok ambles bumi kok nyasaki pekarangane garing balekke nek ora tok balekke aku moh kowe tak pidono nggih nggih mengentuk sithik apa ning katok gedabel ngono kok sekarang kalau lebaknya sak barang ya gong non Kurawa wis mundur gak bapakmu kontekan gini terus wigati nih apa yang diperintahkan bapakmu bakal dilaksanakan dengan anak-anak Pandhawa oh gak mer mer setan boyo sing sopan karo bapak nih marmir marmir timbalin Drontosena nanti kayak yang pelataran kayak Ndrogal Kaca Drontosena sing arep tok jibah tak wanai tugas ana didawi ngundang aku wong tuwa ora kene dono koso malah cengok-cengok Oh
Bathara. Ora panglingo yat majaku ndrep sila geni. Wisan geni ingkang sowan ning Rajeng Durawati. Padha kanthi Harjo Nggir sowanira kula Bambang Wisanggeni. Tansah pinangan kawidadane ring sambikala praptakuwa, aku ngaturake sembabet iku katur ngersaning wa Durawati. Iya, tak tampa. Gawe gedene atiku ora liwat pangestu ning wakmu tampan ana. Ndak gegem dadiake jimat. Antasena majaku cabagus padha kanthi raja sak praptamu. Pangesture siwa ireng wilujeng ning sambikala. Aku ngaturake bekti katur ya wa. Iya, nggih tak tampa pangestu tampan ana. Angger kekali. Ing paman ngaturaken Karaharjan rawi pun nggih. Paman Setyaki minantu ing Karaharjan sawangku paman bektiku katur ya paman. Ih kula tampi. Bektiku katur ya mak cilik. Ih kula tampi Angger Antasena. Dipun sekecaken anggenipun sami lenggah wonten ing datu ya Rajeng Durawati. Yo mak cilik kaya wis ora kurang prayoga. Misang geni. Ana mari gawe apa dene sira sawang mongko tanpa timbalan. Moro gage matura yen manjen sowanmu iki saka pribadimu dhewe matura ingkang terwaca nanging yen tono ingkang utus sira diutus sapa kula umah ireng atmajaku ndrep sila geni kepiye sejatine mraptakon ning negara Durawati iki ora saka karepe Wisanggeni dhewe nanging pancen aku ingkang utus sira kula diutus dening sapa. Aku diutus dening Kaki Badranaya, ya kakekne Semar. Wo. Mugi dadosna ing kawuningan yen terus jatine kakekne Semar mau banget-banget dene menggalake marang negara Ngawarta. Ya kuwi negaraning kepunden para Pandhawa. Mulyan to nganti ana wawan sithik wae tumrap negara Ngawarta, mesti kakekne Semar mbudidaya supaya mulihake negara Ngawarta kaya wingi uni. Yo, pancen kuwi kewajibaning Kakang Semar Badranaya. Lah dina samengko cetha banget Kakang Semar dawuh kelawan Wisanggeni Kakang Semar dawuh kelawan aku yen to wektu dina iki negara Ngamarta nedheng taman Pacoban akeh para kawula ingkang padha sinar marang kautaman mekasan jejeging adil padha ditinggal pernatane hukum negara ora padha dipaelu mekasan padha ngudel bingung numbuk bentuk sakarepe dhewe. Mau kakeknya Semar bakal duwe gawe ya kuwi mbangun kayangan dudu kok wujuding wangunan ingkang magrong-magrong ingkang tanpa beda ya wangunan ing kayangan kuwi ora nanging pengen wujudake negara Ngamarta kuwi uripe para kawula mbane kaya ning kayuwangan kebak ing katentreman kebak ing kerukunan lan kabungan ora ana rasa cedha cinedha ora ana rasa cacat cinacat lan ora ana rasa gejegan anane amung sarwa tentrem suka raharja kepengen diwujudake ana ing negara Ngamarta nanging ana syarat sranane ya kuwi kudu nampa rawuh ing pusaka Ndarawati ya ing sinastan Sekar Wijaya Kesuma mulawa gandeng akeh Semar kuwi piyayi ngurus kladuk yuswa mula tumrap Wisanggeni nyaguhi marang apa kang dadi dawuh ing kakene Semar minangka duta saka Karangkadempel sowan marang Rajeng Ndarawati. Ing wigati aku pengen nyuwun ngambil Sekar Wijaya Kesuma yen perlu Siwa Ndarawati ndak aturi rawuh ning Karangkadempel saperlu ngestreni marang kakene Semar nggone bakal duwe gawe mawa upama Siwa Ndarawati ora kersa tedhak dawuhe kakene Semar cetha lamun yen Siwa Ndarawati ora kersa rawuh ning Karangkadempel ing kudu rawuh pusaka Ndarawati Sekar Wijaya Kesuma wa ireng ing Ndarawati mecot padoning latinetra kocak ngondarandir idepnya mangolon coko wadanari romberaneng oh kuseta lah kok dadi Semar pengin bangun kayangan kuwi apa pancen wis dibeto nganggo naring keng ganep yen perkara Semar nggone bakal bangun negara Ngamarta kuwi pun wa sarujuk pun wa matuk nanging ora usah nganggo tembung bangun kayangan sabab tan wurung lamun kapireng dening para Jawata Kakang Semar bakal nampa pidana saka para dewa mula kang saka kuwi Wisanggeni yen to siji sira pengin nyuwun ngampil wujuding Sekar Wijaya Kesuma aku tak takon karo kowe mergo gawe wangsulana Sekar Wijaya Kesuma kuwi apa to kuwi pusaka kadewatan
aku ibu saka pusakaning para Jawata ingkang diasta dening awakmu Indrawati. Mula rasa ben wong diwenangake ngasta jeneng Sekar Jaya Kusuma. Apa meneh amung derajate ngakang Semar Badranaya. Mula Kang Sangka kuwi sing gedhe pangapuramu siji sekar ora bakal tak paringake. Angka loro aku ora bakal prapta ning Karang Kadempel. Mergo aku wegah yen to nganti klepetan dedusaning Kakang Semar kuwi bakal mbangun kayangan mau wis anggeni. Kakek risangga pirang urinangkul kirempit kembet dosa ngreknaning bawono om di wis anggeni wis didapuk minangka dadi juru wicara wondene aku ingkang eksekusi. Tembungmu ki apa tegese aku sing tumandang karya. Nek Pakdhe ora maringake Sekar Jaya Kusuma diboyong marang Karang Kadempel, tegese Pakdhe ora njurung marang kersaning kakekne Semar kuwi bakal bangun kayangan, kayangan Negara Ngamarta. Tegese Pakdhe mentawa marang kacintrakaning Negara Ngamarta, Pakdhe seneng yen to Negara Ngamarta bakal rubuh. Mergo kawulane padha nungsang kuwi yang gudel bingung numbuh bentuk sak arepe dhewe. Mula yen to nganti Pakdhe ngiklasake kaya ngono aku sing ora trima. Saiki ngene, Pakdhe gelem nyumaring ngampil apa ora? Lah kok dadi kowe sugal ucapmu Antasena, sugal wae. Sampeyan men disuwuni ngambil Sekar Jaya Kusuma ora diparingake kok dadak nganggo tata krama. Aku ki wakmu Indrawati, wis ngerti. Apa kaya ngono kuwi wak abun. Sampeyan ki wakku Indrawati. Nek sampeyan ngregani karo rembunge Wisanggeni mesti maringake wujuding Sekar Jaya Kusuma. Nek Siwa Indrawati ora maringake rawe-rawe lantas malang-malang putung. Kosek to? Tembungmu kuwi kok nantang karo wakmu Indrawati. Tembung rawe-rawe lantas malang-malang putung kuwi tegese kowe arep wani karo wakmu Indrawati. Bari paksa kudu wani. Nek Siwa ora maringake ngambil aja takon dosa. Aku wani karo Siwa Indrawati, Pakdhe Kresna. Anggir Pakdhe diminta kados mekaten mangsaipun sanes Kanjeng Prabu Ndrawati. Nanging Setyaki menika dados senopati Ndrawati ngemboten ngarmaken. Tentrem lan botenipun negari Ndrawati menika wonten pundhakipun senopati Ndrawati ing pamaning Garbunji. Iya, aku ngerti Pakdhe. Pancen wis tak jarak. Aku muni ngene mau aku menjontrot penggali Pakdhe Garbunji. Atau mak cilik Garbunji boyok pak cilik nesu karo Antasena. Neng kene iki malah dadi jalaran kanggo bakal meksa karo Siwa Ndrawati maringake Sekar Jaya Kusuma. Saiki kersane mak cilik piye? Menawi akhir sampun boten dipun nemutaken kepada wangsa kula mentolo kalian panjenengan. Nek pancen mentolo papane ora neng kene mak cilik. Ayo metu Jawa ditaker Antasena karo Sencaki menang endi? Kula aturi jalan Jawi kene. Dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Mongko niate wakmu ora kaya ngono kuwi Sanggeni. Lah kok dadi kajangmu ngrandu gumbul ning ora bisa meper maramu bal-baling kanepsun. Aku mung manut karo Siwa Ndrawati. Yen manyen perkara iki arep digawe rame ya digawe rame, nek digawe becik ya digawe becik, nggir. Mengko mundhak dipoyoki dening para wong kang ora seneng kelawan Ata Ndrawati. Kakangmu Antasena ndakno, Setyaki tak endake. Sekar Jaya Kusuma mengko bakal tak pitungi dhisik Wisanggeni. Iya wae ngestokne dawuh. Kuwatane menang endi? Janjanipun kula melas kalian panjenengan. Aja melas, majelis aja melas. Wong iso depan-depan ngene iki aja nurun duwe rasa melas. Mengko dalih tumandang ora lahir batin. Ketokno kasudibianmu aku ya tak ngetokke kasudibianku. Babar wisan ditaker anak werku doro karo satru Garbunji menang sapa, nggih. Ngendikane pun sampun kados ngaten.
panjenengan mereka ngendikanipun nyocok datang mana ibu ning paman pancen tak sengaja mak cilik nek ora ngono ndak ora dadi perang malah saiki disekseke para kawula sanegara Durawati Antasena karo Sentyak iki menang endi nuwun sampunten pancen ora kena digawe becik yen ora kena digawe becik jaluk pangapura yen pamanmu karo Buruji Mentala karo kowe Antasena ayo panggal tayani mak cilik Setyak oh iki mergane batimu Kakang Antasena Kakang Antasena jangan-jangan Kakang Antasena sabar wah ngegol-goli begini sarap dadi ningkari bet-bet-bet ngono rame iki mau rame-rame apa iki iki makmu cilik makmu kiper kuwi makmu cilik iki omongane kok kaya bocah enom to iki aja nganti tok waneni ndak ora prayoga ya ming arep jajal ora kan jajal-jajalan jajal kok ora tuku kuwi lah senengane kuwi iki seneng kok boleh tak tabuk sisan Setyak iki wonten dawuh siraman nganggo tirtaning kesabaran iya siraman nganggo tirtaning kesabaran iya setahun aja nganti kesusu mengko ndak ora prayoga Antasena kuwi anakmu nanging suwantenipun sampun nyocok dateng manahku cah enom ora ngerti tata krama karo wong tuwa armane ngadep kandhane ora dijempalani ndak metu manbae iya aku percaya kowe mesti iso nyemparani Antasena ning rungkaluan kara ya to ni iya urung karuan kalau sing dadi nyatane jadiane jajal nek iki kose wis ora padha gelut to aku wegah nek kaya ngene iki Antasena piye sekarang Wijaya Kusuma tak paringake lah rak ngono kit mau lak malah ora geger to Pak Dik mau nek wis mbok paringake mau malah ora gayeng kaya ngene iki wis to gawanen nang aku mengko uga bakal prapto ning karak kadempel aku arep nekseni kaya ngopo to Kakang Semar kok bakal bangun kayangan Guru Ngamarta. Ya. Mergo aku percaya karo Kakang Semar iku ora bakal tau goro karo sapa wae. Aku ingin tanggung jawab po. Ya, bisa ngene tampan ana. Sawise mbok tampani kowe bali marang Karang Kedempel, engko ora siap aku juga bakal budal marang Karang Kedempel. Ngaturake panuwun po. Sekarang Joko Sumo boyo ngendisik mengaku nututi. Iya, Siwa Ndarawati ngestake dawuh. Dan itu merapai negara Ngamarta beri mesti akan dapat paduka kanjeng Gusti Prabu merawi itu mau mengatakan sembah aku yang ngomirin jengkar paduka Setyaki iya aku njaluk pamit di negara ya Dimas lho kan mesti akan dapat sugeng tindak paduka mugi kali sing sambi kalau Prabu itu negara Ngamarta Setyaki kadangimun ngakang yai iya ngaturake panuwun Dimas
Haji Basuki Rohmat lan Ibu Hajah Suharni ing dalem mriku ngawontenaken inggih mriku tasakuran Wali Matul Kitan inggih mriku wayah penyebun Mas Raditya Naufal Atalah Abirama. Ya. Karo Rusaki Arunda Putra Wiyanasa. Dian. Suara iki lek golek basa nendi? Nek nurut kaya petunganku basa Kawi, basa Sansekerta utawa apa. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Mugi-mugi dados laring kami gunane tumraping tiyang sepuh. Saged mikul dhuwur mendem jero dhateng tiyang sepuh wonten tetembungan taruna ngungkulana bapa. Sesuk dewasane ya iso ngungkuli karo sing sepuh, iso gadi gegadangane piyai sepuh. Menyatanipun kagungan putra menika wonten kemawon geganipun tiyang sepuh ingkang dipun gadhang kagem putranipun. Besok bocahku iso kaya bapakne, bocahku iso iso kaya mbokne. Lan sak piturutipun. Lah, mugi-mugi sasampunipun dewasa mangke laring ingkang kasumpetaken menika saged nulak dhateng tiyang sepuhipun. Syukur bagi nglangkungi dhateng tiyang sepuhipun saged njunjung dhateng derajatipun tiyang sepuh. Menika ing saged kulaturaken ugi inggih menika napa jeneng iki reuni utawa ya pakumpulan trah keluarga Dirjo Sumarto wonten ing desa Degan Banjararum Kalibawang Kulon Progo Daerah Istimewa Yogyakarta. Mugi-mugi tansah pinanganing kawidadan ing sambikala sedaya ingkang minangka dados putra wayahipun Bapa Eyang Dirjo Sumarto pinayungana berkah saking zat kamurweng zat saengga pikantuk margi piyambak-piyambakipun ngupaya buka lan menapa menika anggenipun makarya wonten ing pinten-pinten kitha dalem menika saged kempal wonten ing dusun Degan Banjararum Kalibawang mriki. Ning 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 nong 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 nek ora dhek tak tembangke sindengku wis do kasing do doyong ulon doyong ngetan tak sawang saka kene kok arep di ada dilel macak do apik-apik wis ora ana gunane. Wong sing jeneng wong wedok iki elek-elek iki anggere ngantuk wis ora sadar. Ora saya. Ya wis. Caranipun mesin menika nek dinggo terus ya bakal nek ora tau di apa di serviske ya bakal mesti lokrok, eh. Sing kirung bareng ya wis ing sabanane padha ngawulo. Ayo kene upamane HP iki wis baterene kae sabang. Wis 20%. Yes, arep do piye? Jeng apa saiki? Kapokmu kapan? Lah aku iki kepenak kok upama kanca-kancaku ya wis awake rusak tenan ora karo-karuan. Ya, aku tak nyewa penabuh, rong bengi, rong telu-telu bengi, petang bengi, lima bengi kowe dolaren. Ngono iki malah iso dadi kok ngagayeng lho. Ngono nek limang bengi ra ketemu ra gayeng meneh. Nek ketemu sampean bengi ngene iki jeli. Aku nggo penabuh liya mung digayeng meneh. Ha, ngono kuwi jane trik yang bagus sebagai profesionalisme. Ya ngono, Pak. Ora masalah. Gandeng kekete do meneng wae iki ora ana kemecap. Sisa wis dices ya ora iso, digampang-gampangke ya ora iso. Nah. Ya ora apa-apa lah sak sak titahe. Sak mlakune. Ane sak mlakune ngoten iki ya dadi cara aku ya ora profesional. Yo sak mlakune yo ngore tekane iso ora. Nah. Menika sampun mboten tanggel jawabipun kirang. Ning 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 nong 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 nong. Ya. Nembang sing kepenak, nembang sing gonyak.